sawijining desa cilik sing ayem tentrem. Ana pemuda jenenge Jaka Tarub. Dheke anak tunggale ibu sing aran Mbok Rondo, asmane Mbok Milah. Jaka Tarub misuwur minangka pemuda sing gagah lan pinter. Saben dina Jaka Tarub kerep lunga menyang alas kanggo mara kewan. Ing sawijining dina nalika dheke mlaku-mlaku ing alas, dheke krungu swara geguyonane para wanita saka sendang. Nalika dicek, jebul ana 7 bidadari sing padha adus ing sendang. Kabeh bidadari mau nggawa sampur sing bisa nggawa mabur menyang kayangan. Tarub, kowe kok ora lunga menyang alas dina iki? Nggih, Mbok, aku arep lunga saiki. Sapa ngerti aku bisa ngolehake kang bisa nggawe daharan wong iki. Ati-ati le, alas kuwi akeh sing gawe ojo sembrono. Inggih, Mbok. Jaka Tarub kepincut karo kaendahan salah siji bidodari, yaiku Nawang Wulan. Nalika bidodari padha adus, Jaka Tarub nyolong salah siji sampure. Sapa iku? Suara wanita kok kaya padha geguyon. Loh, bidadari, pito wong adus ing sendang, ayu tenan. Dulur-dulur, ayo padha bali. Nalika rampung adus, bidodari padha nganggo sampure lan mabur mulih menyang kayangan. Samporku gak ono. Loh, nang wulan kok kono nganggo sampur? Dulur-dulur, Anging Nawang Wulan ora bisa bali amarga sampure ilang. awake dhewe kudu bali saiki. Yen ora, wektu bakal entek. Ngapurane Nawang. Nawang Wulan bingung lan kuciwa. Jaka Tarub maju lan pura-pura nulungi. Dheke ngajak Nawang Wulan menyang omahe. Sopo kowe kok nangis nek kene? Aku, sampurku ilang. Aku ora bisa bali menyang duniaku. Ayo melu aku menyang omah. Rasa tresna tuwuh ing antarane Jaka Tarub lan Nawang Wulan. Banjur padha omah-omah lan urip rukun. Saka omah-omah kuwi Nawang Wulan banjur ngabekti marang Jaka Tarub lan nglairake anake. Nanging Jaka Tarub dadi penasaran karo kebiasaane Nawang Wulan. Mumpung wulan renek, apa ya isine? Loh, lah kok isine mek Paris tok. Kang Mas Tarub, kowe wis ora nepati janji. Wiwit dina iki aku ora bisa nganggo kasektenku maneh. Ngapurane aku mau mung penasaran. Heh, kowe krungu durung? Jaka Tarub saiki duwe bojo ayu banget, ora kaya putri desa kene. Mosok to? Iya, bojone kuwi ayu kaya Dewi lan alus atine. Lah kuwi mesti ana saktine yen pancen bidadari. Sakwise kuwi Nawang Wulan nemokake sampure sing disimpen Jaka Tarub. Dheke nesu lan rumangsa diapusi. Loh, iki kan sampurku. Iki kan sampurku, tegese kowe sing nyolong biyen. Tarub kowe ngapusi aku. Nawang ngampurane aku mung ora pengen kelangan kowe. Nanging iki pangepasan sing apot, aku kudu bali menyang kayangan. Nanging anakku bakal ninggali nek kene. Aku
banjur mutusake bali menyang kayangan, nanging isih ana tresna marang anake. Mula dheke janji bakal teka saben wektu kanggo ngunjungi anake saka langit. Day 3, day 4, 3 weeks later.